anu nikumban ki situasi pagi menjelang siang ya. Wis bar sarapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Kondonen Bayi. Berjumpa lagi ya. Mas bersarapan pakai sarden. Ditutupi canduk sardene iki kok, lak digremeti apa ngono? Jukokno tutup ah. Kalau tutup ning kono. Tutup. Iki lho. Lah, kuwi ya. Ya tutupno. Amit nggih. Ya anu dimintai tolong Bunda Dewi iki lho. Ayo dibuka Mbak Sisi. Ayo toh. Mau dikandani rong rono kok Bunda Dewi iki penting. Dudu dibaleni maneh. Aku tak belajar nganu. Belajar untuk mindah kamera alon-alon. Aku kadang gak sadar pemirsa seret ngono. Seret ngono. Jadi untuk pemirsa yang pusing karena syutingan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bukannya saya menormalisasi kesalahan wong tuwek tangane ijek ora prigel, mboten, saya tidak menormalisasikan itu. Memang saya yang salah pemirsa. Mengeleh kamera belum bisa alon-alon. Kita jajal ngeleh alon-alon ngene. Sret. Sampun, pun dah anu, njenengan bar kalian apa? Enten bakso. Wah, pagi yang indah ya tan. Nek Mbak Lina rong buka. Duh, kayak Mbak Lina wes. Lah lain Lah kan sekolah, Dok. apa? Mbak Kori kita jajale tak pindah tangan nggih. Kori. Pindah tangan ngene. Jenenge Mbak Kori. Mbak Kori. Asli lah kayak teko akeh bar dirasani. Mbak Kori datang, Mbak Lina datang, kabeh datang. Sik tak dene nggih alon-alon nggih, sik. Kamerane tak lay alon-alon sret. Nah, Mbak Lina ya datang, Mbak Kori ya datang. Kenapa? Oh iya, dikongkon gugahno, lali. Ayo tan. Ayo gugah neh. Intan wau ngeyel wis digugahno mbayi lah wong yo urung mengguri. Lah yo neh baleni neh. Ayo. Pelan-pelan. Bukan ada pustakuka, Bang. Alon-alon nduk tan. Tangi, Bang. Wis nyampe nggone bakule iki pemirsa. Brambang urung medhon ya, Mbak ya? Masih 10.000 berapa? Ijek 35, maksudnya sekilo. Sekilo jek 35. 5, 36. Iya, berarti jek standar. Iki sakare pemirsa iki. Iya, Mbak, apa-apa mundak ya didol mundak, Mbak. Piye neh wong trekulaane semundak. Iya, kurang. Iki oh alah Mbak. Gak apa-apa, Mbak. Penting lancar. Iki jajane Intan iki. Ndi neh? Putri Kembang Bukentil. Lho, Mbak Nana, enak iki, Mbak, masako rasa Sapi. gak jamur. Kaldu jamur tan. Jajal dong Tak jajal, Mbak. 1.000. Iya, Mbak. Biasanya aku rasa sapi, rasa ayam. Bondong Bu jajal Bu. Iya, sing Dua. kok dijukukno bakule, kok dijukukno bakule. Ya. Tak jajal, Mbak, tak masak anggo kuwi, Mbak. Karo ceker kuwi lombok, Mbak. Lomboke pira? Lomboke campur saon. Saon ya. Satelitnya gak enak ya, Mbak? Bisa takut jajan nak endop rae yo mati. Apa? Enak apa ya, Mbak? Kesel. Masakene semua. Sampean ning induk apa ning beras apa ning plaza, Mbak? Oh, ning induk sampean. Pasar induk tan maksudnya Mbak Nana nek kulaan ning pasar induk. Apa iku sing mbok ingeti apa ae? Enek apa? Heh? Balon. Oh iya. Ya ada apa jenenge? Ada ladaku, ada desaku. Oh, gak tak ketokno. Gak oleh ngetokno, wis kadung ketok dek tan. Ada jajan-jajan.
Ya. Kingko ibu masak tunggoni ya, Nduk ya? Iya. Oke. Sampai mam jajan nanti. Iya. Engko marut kelapa. Mau warung. Tomat, Mbak Nana, tomat, Mbak. Tomat nggih. Bu iki apa nih Mbak Nana? Bawang putih. Bawang putih bubuk, Dok. Oh. Sesuk jajal piye? Alah, dijajali. Jajal sesuk. Kabeh dijajali lek inten yo, inten. Sesuk ya jajal ya. Insyaallah. Aku terjaluk godhong jeruk nggone Mbak Nur ya. Godhong jeruk. Wonge ning omah ketoke tan. Nek godhong salam no akeh ning omah ijek duwe. Godhong jeruk. Nek njuko Mbak gak apa-apa, godhong jeruk akeh. Pilih Mbak Nana tomate apik-apik. Nggih sampun Mbak Nana. Kelan tewel. Wis. Oke, hati-hati nek mlaku wis suwi pemirsa gak dolan ngene mrene. Soale Mak Jah ki masak terus. Hati-hati, Dok. Nek sing krawok-krawok ngene iki lho. Bolong-bolong ngene iki to. Keracak kayak paling maksum lagi mencuci ya Mbah Man. Mbah, Keng Saben. Nggih panenan apa, Mbah? Dereng. Nggih. Jagungnya puten, Mbah. Lho, nggih. Oh, Mak Jah kancingan tan berarti gak ning omah. Mbah, ndelok ketok sik delok. Ning ndi yo Mak Jah ya pemirsa ya. Ning gone Mbak Nur mung tak tekoki gak enek. Ki ning omah ya ora enek. Apa blonjo ya? Koncinan tan? Iya. Jangan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gak enek, Dok. Tutup. Bar cerita aku baru umbah-umbah Mbak lah kuwi ya kumbane ning kono. Kuwi. Ya wis Dok, gak enek Mak Jah. Mak, sampean ning ndi, Mak? Mak Jah sing umbah. Iya, Intan sing belum. Kemanakah Mak Jah nggih pemirsa? Di manakah Mak Jah berada? Sembune ya urung mulai anu. Dorone Intan ning ndi ya? Doroku. Dipindah ning jero kono lho. Iki lho Tan. Iki Tan ning kene Tan. Iki lho Tan. Doroku tak kuwi. Iya. Sehat-sehat selalu kok lho. Mak Jah ora enak iki. Ya wis gak enek ya wis. Sepi deh. Ya sudah, tidak ada. Mak Jah sepi pemirsa, ki enek jeruk Bali ning kene. Bar banjir to iki dik bengi. Oh, kalau telok sampahe dadi manggroke ning kono kuwi dari arus banjir nggih. Ya wes Mak, sampean tak goleki Mak Jah. Hari ini aku goleki Mak Jah, tapi Mak Jah tidak ada di rumah. Shh, ayo lewat. Mboten nenten Mbah Man, Mak Jah. Wo ket ngeterke sekolah wau Mbah, mboten nenten. Nggih. Oh alah, pitik jaman kae kuwi. Pitik sing cilik-cilik angger syuting mesti melok mlebu sak mboke saiki wis gedhi-gedhi. Walah Mak, iki aku bodoh ra ya wis iso njaluk le Mak. Bodoh aku njaluk konem ya Mak ya. Siji loro, sik enek apa ora ya? Ora enek iki Pak. Iya iki. Nek mbokane ya aja lah Mak. Ini Mbak Yun kae. Kok nek menawa enek-enek tukulan neh, bodoh. Ya, bodoh iki nang diluk kasih. Wis diluk kasih Mak. Bulan telu ora. Wis muga-muga aja sampai dipangan garangan. Ya, tak kira. Sampeyan masak apa? Tak masak Mbak Yun aku kok ngene Mbak Nur agak celek-celek. Iya. Kalem pemberian Mbak Nur. Kok kene aku mang tak goleki Mak Jah. Assalamualaikum.
Ayo. Iya, Mak. Walah lah pitike wae kaya ngene. Aja rene. Diseneni Mama engko ya. Ayo. Apa, Mak? Kuwi beras, Mak. Jagung. Iya, ora Senenge delok, senenge delok. Piyu. Ih, Mak, ngene iki roh kinara senenge ra kaprah pitike. cilik lho. Iya. Lho. Halo. Ndak wis tuwek iki lho. Nek kae semedeng Mak ketoke. Sok bodo bancaan kuwi semedeng kuwi. Tapi lagi papat iki. Nek kuwi urung sing kemripi sak tumo kuwi urung iso. Ibu aneh iki ngene iki. Wis sitoke yo nggo ning pasar. Bancaan ngono kae no Mak kirim dawa. Loh. Iki jagone sitok iki, Mbak. Iya, Mak. Iya lanang-lanang kabeh, Mbak. Walah, jos tenan no, Mak. Tok iki Mbak ora nek anu lho. Jos. Udah ngomong. Iya. Enak ya saya ngomong. Aku tak diem aja. Arep gawe bumbu tewel ya Iya, kemiri, bawang putih, ketumbar, jinten saithik, kunir, gula, garam. Cedekno rene lho, Nduk, konten. Ibu gak usah ketok kamu Gak kok. usah. Terus iki lomboke tak godhog. Iya. Terus enek Betul. godhong salam, godhong jeruk karo laos. Kena apa gak tak kei brambang? Ya. Gak usah wes. Ora usah tak kei brambang soalnya nek jangan tewel. Brambangnya kuwi digoreng, engko terus dienggo piur-piuran. Iki klopone diparut. Ngono. Intang sing urip piye? Boten aku sing nyoteng wae. Oke. Wes mundur neh. Bu. Ambek ngomong, Bu. Iya, ki wis ngomong katanya. Oke. Ketok ora? Ketok no, Ibu. Sing ketokno iki lho ulekane iki. Wes ketok lho. Ya, Bu. Iya. Ketok aja. Terus digongso, Dok. Dadi jangan tewel. Iya, jangan dewel. Suwi ya, Dok, yo gak masak sayur tewel yo. Terus berbulan-bulan. Mbak Nana gak duwe kata sih piye lah jan iki. Jarene rok mateng. Lah yo neh. Iki lomboke. Lomboke nek di anu kan apa ya Nduk nek ngarani? Napa? Nek digodhog ki empuk ngono lho. Hati-hati. Lah kuwi Jek. Engko digongso. Heeh. Terus marut klopo. Kayak laos. Godhong jeruk, godhong salam. Tuh ketok Ibu tak syuting. Terima kasih ya. Bunda mah kita wis gawe konten lho. Intan sing belum. Bunda boh bebas apa? Apa nganuni salwan kok, Nduk? Blonjo mang wong enak. Dibonjokno Ibu ta ya? Iya, soalnya pas bar tak umbah. Tak kane saiki pemirsa. Aduh. Tak kane saiki ae. Gak usah kakek ya. Wis selera, gak usah ya gak apa-apa. Tadi. Terus ki digeprek, Dok. Laos. Apa neh dek mbok segeprek ini? Terus kita gongso. Terus kita singkirkan dulu. Pakai dhewe gendang marut. Klopo, Lah iki ketok Bu Ya wis terus dulu
Saatnya Intan tampil pemirsa sebagai chef Seven. Pelan-pelan. Nah, digongso bumbunya. Breng. Aduh, meletas kok. Sing mari meletas iki godhonge jeruk ki lho, Dok. Waduh ta. Dan betul ya. Iyalah. Kang iki masake kunci. Itulah baunya harum sekali dalam. Mungkin masak kunci gak jatuh kafe sana. Ya masak kunci kok. Sing bagus ae Intan nek ngomong ya bagus lah. Mosok tengetik ya apa? Sing bersih maksudnya iki lho. Nek ngoreti. Iya. Nah, wis digongso to. Tambah air sedikit Dok, air sedikit ae, air matang saiprit ae, saiprit. Ojo akeh. Ora. Nah, saiki wae. Hop, stop. Masukno nene. Tak kendoro. Iya le, pelan-pelan. Ayo, wis iki berdua sama Intan nggih pemirsa. Alon-alon. Alon-alon, Dok. Bergedek. Wer wis kok ning kocan, sampun. Wes beres. Ngen harum. Terus cekere lebokno. Iki toh. Iya, lihatkan ke pemirsa. Ini ceker pemirsa. Iki ceker pemirsa di sini ya. Iya, dilebokno di sini. Diongkrang-angkreng meneh. Kuwi iruse perlu engko dienggo masak kuwi. Wes kok ning kocan maneh. Wes. Dan diserang-serang maneh. Soalnya Mbak. Metu ndi lah iku gak ketok ya ape nyotengi. Ngene. Kita sambil dulu. Gak iki bumbune, Dok. Nah. Ini lo caranya. Ya tiang sereng biasa ngene lho. Lagi kita sambil ngene. Iki bumbu. Terus masuk toh. Terus masuk ke dalam tewel iki. Terus genine dikakno. Terus ditambahi santen, dicek rasa, kurang apa. Ngono lho. Wes nanti serang-serang nih. Golek 3 menit iki lho. Oke. Nah, pemirsa ini sudah saatnya kita masukkan bumbunya ya. Ayo. Panas ya pemirsa. Kuwi iki HP-mu nek makan ki apa lah sing ngaknik-ngaknik ngono iki? Engko tak padane. Kuwi iki aku mang delok Mbak Lina. Linane. Kontene Mbak Endah Rate. Iya. Mbak Endah Rate prajurit. Mbak Lina sakit. Soalnya panas. Semoga paling sembuh ya, Dok ya. Iya digawa rumah sakit. Kemarin kuwi lho. Kemarin, heeh. Di Impus. Iya, ndek kayak aku yo diimpus kok pas. Intane cilik ya langganan ning rumah sakit, Dok. Iya. Zaman biyen iku nenek gak duwe BPJS apa-apa mesti gak duwe pemirsa. Bayar-bayar ngoten niku lho bayar mandiri. Kula nggih ape ngurus BPJS pemirsa. BPJS mandiri. Ngene kula ki lho kena apa nek problem apa. Ndek kaya awak pemirsa aku. Aku sakit yo bayar mandiri terus iso tak urus nek repa wis lodang. Terjadi kok piye? Iku lho, aku dik kaya rono di ambek lekwi kae lho, ambek lekwi. Digawa ambek lekwi. Aduh pemirsa, awakku di rono ditunggoni ibu ning rumah sakit. Wes ngene ta wis dadi to, lihat to. Iku wis mateng to, terus baru dikasih ini brambang goreng. Enak sekali. Ya, iki ibu tak syuting neh. Sapa neh? Oh yo, BPJS itu yo
penting nek menurutku ya. Zaman dulu kala aku ngurus kuwi apa jenenge sing bayar lho pemirsa. Ceritane kan bayar terus mandiri to. Bayar terus bareng ngono. Suwi gak tak bayar pemirsa. Suwi gak tak bayar. Aku pikiranku ngene. Wong aku loro ya iki gak tau tak engko. Aku preksa moto, preksa reno-reno ya aku bayar dhewe wis ora tak bayar. Ceritane ngono sing salah memang aku ya pemirsa. Jenenge wong zaman biyen iki keadaan ekonomi kan tidak tahu ya. Kadang kan enek rezeki, kadang kan ora tak bayar. Bareng loro ning rumah sakit, anu Bu ini belum ada tunggakan belum dibayar. Nggak bisa dipakai. Apa diuruskan dulu atau bagaimana? Lah pikirku aku kan wis kadung loro, wis gak mikir kuwi, wis gak apa-apa. Tabunganku ae. Terus Mbak nganggo tabungane Ibu gak apa-apa wis. Gak apa-apa Bu, gak. Sok nek anu tak uruse. Mengane iki sok ndang tak aktif neh karo Intan. Mbok piye carane aku manut prosedur pemerintah, aku minta tolong Repa wis ngono. Ya bukane ngalup-alup pengen loro mboten suatu ketika nek awake dhewe butuh semakin kesini semakin tuwek ya pemirsa aku iki. Masa sak mono Bu kabehne Bu? Gak ada cukup sing ngene ta. Ya sak cukupe lah wis. Wih, itulah sedikit cerita tentang BPJS. Iya. BPJS ini gak salah Badan Penyelenggara Jaminan kesehatan mungkin lho. Engko nek kleru lho pemirsa. Wes pemirsa ndang dijajal iki engko terus brambange goreng dimasukkan. Piuk wah. Ayo lihatlah kan. Wes Intan bagian mengincip. Nah, sana wis ino ya. Yo mbok, Intan bagian pengincipan. Nganggo sendok sing anu, Nduk, nganggo sendok sing tenan. Iki lho pemirsa, monggo toh, monggo. Iki brambang goreng iki tak cemplungno iki isih lho ya. Nyah nyoba. Mesti lah senengane nganggo sendok iki. Sendok sing tenan maksudnya sendok sing tinggo makan kuwi lho. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, nggih pun pemirsa demikian nggih konten kali ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit paringi sembuh. Pedes, Dok. Tak tambahne gula saiki. Semoga sing sakit paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga yang diberikan omongan yang salih dan salehah nggih pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangannya pedes sih pemirsa jarene piye iki? Pedes. Berarti ki mang lomboke pancen sing lombok setan to, Dok.